Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhane. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget wis. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhane. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kono dibariske Kurawa. Tak trajang ijen ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor ngledhak saka kursi. Muni kowe. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho cah iki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Wah, lah SDM rendah. Wah. Tang tang tunggas ngono, tang tang des. Dagil aku ilang dadi. Heeh. Matur sembah nuwun. Lho Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngaturna bekti marang bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lho Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti nggih Den. Iya ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih kula pundi nggo jimat. Ndara Antasena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana ya Reng. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Petruk kantong bolong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Iya Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Ya Truk tak tampa. Tiba padha-padha ya Petruk. Nggih, dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak, Pak. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samangka iki Panakawan Petruk. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Antarja kepareng kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong pangestuku tampanana. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, matur nuwun wis wareg pangestu, Truk. Pangestu yo ndayani lho, Gong. Ha iya aku yo muni wareg kok. Padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Lah nggih wong kula ya gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana tatit kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur Pandhawa pepunden kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula, putra-putra Pandhawa mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatotkaca keparenga anglubirna sih samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar ngelingi yen to Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudange Siwana Yantaka. Ora kitang sithik aku tau tate to udan tau tate mbokmu. Sartane ngelingi yen to Siwana Yantaka kuwi gedhe lelabuhaning tumrap pepunden Pandhawa. Mula aja nganti katimbalaning wanci rina nadyaning wanci ratri. Siwana Yantaka mbutuhake Gatotkaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjuk atur ngersa paduka ngrawuhaken ndara kula Gatotkaca. Ikhlas lahir batin nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedang kelawan apa kang dadi aturi Yayi Gatotkaca. Siwana Yantaka lahir batin Antarja katimbalan sowan ning Karang Kadempel. Ora ana rasa mesgul atine Antarja ikhlas bakal nampa sabdaning Kyai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lega ati kula, Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu, lehku ketemu karo para Pandhawa, wong ngatu aku Rama Kyai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau take nampa pangudane kakekne Semar, ning kelingi yen to kakekne Semar kuwi tinresnanan dening para Pandhawa. Sekar kadung kandanyo maweh raras renaning driya matur nuwun. Tentrem ati kula midhangetaken aturi pangendikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Mliginipun atmajanipun ndara Werkudara. Mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatotkaca. Ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa. Benjang ginadang dados senopatining para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ah, niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa di arani kula niku matur goroh, wong nyatane kula nglakoni. Dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake? Kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ana wigati apa? Siwana Yantaka. 7 dinten kepengker, nek mboten kleru, nek mboten 6 nggih 7. Kula niki nampi sowane adhi kula. Kadange Siwana Yantaka. Nggih, ala-ala kula niku elek-elek kula mbiyen ya dewa ning biyen. Kula nampa adhi kula Manikmaya. Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan. Inggih menika ngiwinastan wahyu katentreman. Monggo kula didhapuk dadi lantaran tumedhaking wahyu menika kala wau. Ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah merga wong dadi lantaran tumedhake kanugrahan menika mboten gampang. Merga akeh sing bakal gayuh wujuding kanugrahan. Wong kang gayuh kanugrahan menika werna loro, ana wong sing apik, ana wong sing ala. Nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayuh kanugrahan iku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ala, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candala, Wis watake angkara budi candala mongko kedunungan wahyu. Mesti lakune sarwa nggudel bingung ngumbuk bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten niku lakon ateges angancam dhateng kawilujenganipun ingkang ngabdipun Badranaya. Mongko kula niku ora duwe kekuatan, mongko kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten napa-napa sing tumanduk enten Karang Kadempel, kula sing kapitunan. Kakek Semar duwe anak telu to. Wah niki mung mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala Gareng niku nuwun sewu arep tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arep sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndah nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kalih kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten nonton sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kalih batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tumedhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa. Niku karep kula. Ning gandheng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan, lha nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wahyu katentreman, nah kula pitados. Negari Ngamarta mboten badhe wonten sambekala menapa-menapa. Kawulanipun badhe ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja ndadosaken negari Ngamarta saya kalukengrat hanjayeng bawana. Menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babagan anggen kula dados lantaran tumedhaking kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel. Bebetenging Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya. Nek ana wong sing angkara murka, wong sing tumindak candala kepengin kedunungan wahyu, niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polahe. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan Karang Kadempel mung mengko mung gerak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila Ndara, kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wenten kasatriyan Pringgondani jangkar bengi lan Krandu Gumbala supaya ati kula tentrem. Supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya iso nampa kanthi semelehing rasa. Siwa Semar, kula wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono dawuhing Siwana Yantaka, Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhahing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengin ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yayi Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan. Lan aku uga bakal sagu dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal mbebeda sarta ngganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tumedhahing kanugrahan. Yen kakangku loro wis sagu, aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep njaga kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tumedhahing kanugrahan. Yen perlu njaga tak tata nganti tetesing getihku ingkang pungkasan kakene Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ae do dirungokke. Ndara-ndaramu kae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lah kowe iki sing gaweane ngelongi kayaku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lah aku ki dapukane iki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok to? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku konjo karo bapak, ya nek sing teko engko kuwi wong-wong sing arep ngridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek kono luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati, bapak kelangan. Ayo ora. Ya luwung aku ora sago wae malah tentrem kabeh, bapak njaluk pambiyantu ning putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir, kowe anggere tok pikir kowe engko malah psikismu kena. Hah, pipis e? Psikis kok pipis. Psikise kena. Nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang, kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Heeh. Aku ya selalu nyuwun ngersane Gusti muga-muga upama kena iki sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme. Dadi mati wis tutuk le urip lho, Mar. Duh, ngandel ora? Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbok ya aja banget-banget to, Gong. Wong Semar ki ya momong marang para Pandhawa. Bapakmu ki ya gedhe labuhane marang para Pandhawa. Kowe aja kaya ngono, kowe iki ming melu wong-wong melu ana ya ora apa-apa, ora ana ya ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa ki mbutuhke Semar, ora mbutuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos ae terus. Nyelekit lho kae. Heeh. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kothong. Ayo ora bawang kothong, aku ya omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongake karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono, ndak ora prayoga kedadeane. Pun pun pun, ampun disaruwi anak kula Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem ati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, ujaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lupiya sing pun lagon, Ndara. Semarika den prayitna semure reseka balik titiyoni titiyoni gandayani trisanya purnama sasi. Ong gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti. Om Om Leng-leng ing driya mangu mangu mangu. Bye. glegegek kugek sadulita mel mel a a a a. Nala Gareng ora pangling iki ndaraku reki ana patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Ah, kurang ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawuhan priyagung-priyagung. Oh iya ngono kok. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengaren ora guyu ya, Truk? Ha ya urung kok. Nggon ngendi-endi kok kon nggon guyu ya ora wangun. Dibageke Pak Gong. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Yo anggepe bapak iki diutang karo Mestina apa piye ora. Rumasaku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa apa rai sing nyenengke ya. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae, Ndara Janaka kae arep luruh ning ya penuh senyum. Heeh. Mesti mesem. Ndara Werkudara kae kondang le angker, kondang le kereng ning mesti mesem. Heeh. Iki kok wong loro kok mbesengut terus raine. Kaya dikucir semen. Timbalono, Pak. Kowe menengo dhisik. Ah, aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya iya, Semar ndak tampa. Pangestu tampanana Panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Semar. Tak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Iya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula. Wah, Nala Gareng ya tak tampa. Sirahmu saya cilik, saya cilik. Nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten napa-napa pun kula lakonane, kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya iya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula, Den. Oh ya, sing ketok gagah dhewe ming Petro. Ketok sehat dhewe. Pangestuku tampanana, Truk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasah guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, caidan. Bendara guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Guyu dhewe. Pangestuku tampanana, Bagong. Nggih, kula pundi kasihan. Paripe ndayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Ndara, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar. Ingkang sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan keluargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendhapa padukuhan, kok rasaku kok banjur duwe rasa trenyuh marang kowe. Trenyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho lah iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe. Sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wismamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe, ning ya mulat karo kahanan abdine, kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujude kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis daya ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa, kok tetep suwita marang para Pandhawa? Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Wah, kuwi lho dirungokke Mar. Ora ming waton buru karo kekarepanmu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener. Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa. Jane sing entuk goleki apa? Wah, Pandhawa Seprana iki ya malah Pandhawa kok payone gendheng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondhang kalukengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Bala Dupak. Iya iya iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mar. Oh. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah, saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jarik ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora ming siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Koko Prabu Duryudana bakal dituruti. Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isin ki lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyin to. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana dayah kok nacat karo sing di omah niku dayah cara pundi? Kula tak takon. Ana dayah kok nyacat karo sing duwe omah niku dayah cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu mangkulinokno ngilo karo githok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring bondo donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Cobi kula tak takon. Ning nadyan to Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Kapok kowe ora. Mangsamu Semar ra wani ngunek-unekke kowe, Pak. Lho, kowe. Tak unek-unekke, Pak. Aja, aja. Engko-engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njur duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya ning sabar, sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soalé. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel? Kula tak nampa pengendikanipun Ndara Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Oh, dene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhakake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Mongko ngendikaning Sinuwun Prabu Ngastina, wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhaking wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum sarana aris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandhakan. Sing nang ngarepmu ki piyayi luhur, piyayi luhur. Arep piyayi, arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunekke ngono kok meneng wae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kuwi patih, ora wedi. Arep iki patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono, wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane tok. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan ya ora tata-tata. Sampeyan paring pangandikan ora gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Pun mang sekesake kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, man. Adune kowe wedi mboten, mboten kula tenggok teng jaba. Balen ana omonganmu Patih Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe iki ngenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petruk. Oh, Petruk. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang apa nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godha. Kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe manut ora manut karo aku tak idak siramu. Apa wis man mau apa jenenge, Truk? Pantes, pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangun? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ne. Ngematke. Mburi ki nang Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek wis nesu ngene iki wis ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pahitaku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso, dewa mudhun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa, bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Heeh. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, ha? Ismaya, Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Ha kok meng patih. Kok meng patih. Kowe iki walah, alane. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwiyah-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudal duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor ngledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate, kate. Ora wedi aku nek patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho cah iki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Wah, lah SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan kroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, nglalu aku tak ndek. Aku golek wong kena corona tak sedot viruse. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki rak wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki patih goblok banget wis. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kono dibariske Kurawa. Tak trajang ijen ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur. Ora mundur, aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke. Nggo genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tang tang tunggas ngono, tang tang des. Ayo. Dagel aku ilang dadi. Heeh iya. Ora apa-apa. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Cah edan. Pancen ket biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya gendhewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Padake sapi teng ya, Truk. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, dene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ha terus? Ha iki anakmu ki mendorong kon ngopo iki? Petruk ngewangi, gah. Aku ora ndek masalah kok. Moh nek kon ngewangi. Truk, Ngopo? kamu enggak sayang sama aku ya, Truk? Ya tresna ki tresna ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tidha-tidha ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok engko sing tumandang aku, aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Truk, Ngopo? engko rasa nyaur utangku wis. Ora moh. Moh moh. Reng, Gah, sel. Ah wis mayang awan barang mau ya. Pak. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ana lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plonga-plonga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit, Ngopo, Gong? kae wong telu sing do ning mburi kae ora dimanfaatke. Sapa? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Njur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tamong. Ndara Antasena iki arep tok kek ngendi? Ra ene nggone. Bagong ki edan dieret-eret kok ora iso ditras ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun riki mawon. Iya. Enggak riki. Ah, malang kerik. Iya. Ndara Antasena ya manut wae ya. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ana apa, Bagong? Sampean wau teng mburi do ngapa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja. Karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kowe perkara perkaraku kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja Antasena. Ha, sampean mundur wau sampean prisa mboten? Sing rawuh ning Karang Kadempel. Sapa, Bagong? Sapa e, Gong? Patih Sengkuni. Eyang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing tumandang. Wah, Semar mati dina niki, Jalak. Meneng wae to. Santai. Kok yo tegel-tegele goroh ngono. Terus ora seru-seru isih siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong, Non, sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina? Ora gelem tak sabet pedang tugel siramu. Sengkuni terus kula gudak ngangge gundul kula. Tiyel glangsaran. Melayu ngundang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak, Ya Pak ya. Saduk tak saduk. Ya Pak ya. Iso. Ah, ngeyel. Mboten pitados. Ya, Tru. Ada, Tru. Heh. Tru. Heh. Ya, ya. Ya. Iki nek tak netke jeblok iki. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentolo? Ketawa, bapak ketawa. Pancen setan tenan. Anak telu-telu kok sik merosal dhewe sing ngragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Wong aku wis kulino dicothoki karo ndara-ndara Garukaca ndara-ndara ndara-ndara nek gojek karo aku ya nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh siap, rasa kuwatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono ya Pak ra sida mrene. Apa iki, Kong? Wong nggawa panganan. Arahe iki kaya mrene bol menggoknone yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok eman. Nganti waktu aku. Ha iya. Wis to, Le. Tak jaluk jaganan Karang Kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha bandayuda, ewang ana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kono mak budal. Mboten nggawe gendhing to, Pak? So gendhing-gendhing apa? Nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga Karang Kadempel tentrem, mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih. Pripun man? Bareng Bagong muring-muring kok ati kula ora penak. Mule kula medal saking Karang Kadempel, saking Pendapi, kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulak, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar. Sing bakale murina nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak lho. Nek ora kanthi cara mengkono, Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang dak kandhakake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar murina ora usah wedi kangelan. Bagong cekelen. Petruk cekel, Gareng dicekel, dibondo leboke pakunjaran gampang nggone mboyong Semar Badranaya. Wah, dalah. Grewikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Lho, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake. Petruk Gareng Bagong dibondo tangane. Nggih, ngestakaken dawuh. Ning sampeyan ampun keri. Sampeyan yo maju ngadepi anak-anake Semar. Ayo, aku sing ning ngarep ning kowe sing tumandang lho, Dur Kartomarma ngriki. Ngestakaken dawuh. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Ronanggana magawe gelar ira wang wang. Om Simbah Patih ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbah ya paling ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora? Duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo iki anak-anak Pandhawa papan ana ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar yen to Simbah Patih Sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petro, Nun, Bagong rene. Nggih. Gong, aku lara wetenge, Tru. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Gragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomongke nek Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Ha kowe njelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, lho delok lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara lho. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret e, Gong? Wah, jan ora peri kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret? Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Nggih wong tuwa, bocah semene ngentek-entekke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu nganggo pedhang, ngono to? Lho, Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Ma? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Udu pedhang. Wah, nggih pipa dudu pedhang. Terus iki piye? Piye iki wis do perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurun ing wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun pun dantemi mawon. Lho lho. Dantemi perkarane apa? Genah arep boyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel. Ha ta? Iya, pancen ngono. Iya, pun cetha ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku nek aku belani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu gandeng Ndara Antasena pun mboten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing mbelani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggah tak ayoni Ndara Kartomarma. Jebol dadamu warak. Ora iso. Oh, hoi. Oh, bendo saentuke. Woi. Aduh. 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 Ndara Surtayu Petruk kowe nungkul mboten? Nungkul nek wis tekaning pati, lakon penjangka mungga. Mati. Wah. Kowe dian. Modar kowe. Mati. Hus. Ah. Ah. As. Ah. Ah. Hai. Eh. Ah. Ah. Waduh. Petruk. Ndara Durmagati dajal kepala nyata Petruk. Kowe lajan dadak nggleleng pacamu gembilo cilahmu. Ketemu karo Pangeran Halya Dulmagati. Senopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Napa? Masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kartomarma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa? Cinga-cingane Ngastina. Lah mega tak klethak cilahmu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Sing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 25 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel, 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 pamel. Gembilo gleleng, ora gembilo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe. Nyo. Modal kowe. Iso lolo jempolku suwe-suwe nek carane ngene. Celo, drame iki celo wae. Des ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngruthuk dlam. Iki ngeplak wis lolo dados-dados lho. Nah, modal kowe. Ya, nah mburi. Wah, mati dening kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek wis ngene iki mbok aja nganggo tangan, ngeglugue kuwi ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ah. Ngene tak apuci. Nyamburi apa piye? Nggo gaman. Oke, tunggu nang ngene. Aku duwene iki lho, Truk. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tak nggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Modal rek. Modal rek. Edian kulitmu kenyal. Eh. Dilonokke melu lono, dilenekke mlene, padha karo dudut katut ngluthung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane pucukane. Ya. Aku kalah-kalah kowe wilang bebarang. Wah, nganggo kampak. Oh, clewet. Model. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telakil iki nek nganti aku kalah-kalah kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu. Ha kula selawe sampean 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Ha wong saka Persiwe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Wah, aja ngece. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas roban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nek wonten sampean niku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Nyo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Nyo. Edian. Nyo. Ora apa-apa. Nyo to, nek ora percaya. Nyo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean. Ketoke kok pengapsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya gek dikampleng lah masalah. Wis. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 25 taun, Truk. Kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak wah jleng jleng didituwi jleng. Ora pas. Anjir didituwi jleng. Kenang apa le? Jigelen. Petruk. Petruk piye? Petruk ulik. Petruk lurik. Ulik. Uli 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 ora jujul ngapusi tutu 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 Petruk uli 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 ora jujul ngapusi tutu tutu uli uli uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tutuk ning dheweke niku mboten jujul le nutuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk le nutuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula, Man. Aku dhewe ya bingung, ngomongamu ki aku bingung. Uli. Ele diganti L. Ha tetep uli. Ele diganti L, tetep uli. Ile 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 ile. Hulupe lek L ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uli, uri. Ah, dengkulmu meloncat. Malah cengengecan lho. Petruk uli kok uri. Ngantem cilah kula, kula madhep mriko, adep-adepan karo Petruk. Terus dheweke ngomong kali kula. Lho dulur Mogati aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo, tak celenggalake. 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 Sik sik, sik iki perlu penerjemah lho, Tur. Celenggalake. Monggo monggo. Oh, ana tamu. Ola. Ola. Ha kok monggo? Nyo, nyo. Nyo, monggo. Nyo slenggalake. Slenggarake. Betul. Cengel kula kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane sing nuthuk dudu Petruk. Bagong, Mas. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jling, kula klekalan. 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 Aduh. Bubuk. Dudu. Klekalan, Klekaran. klekalan. Ha terus Kalah, Man. mundur. Mundul, mundul. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem kok. Nek cara aku isin. Perkarane Petruk ki ponokawan kowe ming batur anu Petruk ki ponokawan kowe ming pangeran kowe pangeran pati kok kalah karo batur ki nek karo isin. Kula kok biasa, Man. Ora isin. Lah, isin iku nggo melem ilang. Lah masalah wong mudul wakat temu-temu wis kalah karo Petruk kok dadak ijen-ijen ijen lah madang tenan. Cit, Nan, maju ora kowe. Ngomong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lah terus mikir kula bilang cerat. Kok gelis? Non, Kok gelis? kuku kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kuku kula manti bali cit. Mawaju kok. Kaya ana kerupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek aku. Kuping iki mbok sok digunakake ngrungok. Nggih, aku muni Petruk patenono. Wah, Wo dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kaya turan kupruk kerupuk entekno. Wo, Langsung man kula ditakoni bakule. Lho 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 piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. wo, wis entek. Pun Ora turah. mboten. Ha terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong. Arep dientekke dhewe. Sampeyan ngomong ya kleru-kleru Petruk-Petruk dengel mlacot ora. Dur, Lur. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu-klungsu nek edu, Man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot ora apa-apa, Man.